Sulis mangga. Ya. Apa? Iya, iya. Cek cek cek. Ya, kembali kami sampaikan kepada bapak-bapak yang baru datang untuk mengambil posisi dan segera membayar iuran, karena nanti setelah sholat zuhur acara akan segera dimulai. Demikian dengan ibu-ibu, sekiranya yang perlu disiapkan segala sesuatu halnya supaya setelah sholat zuhur sudah tertata dengan rapi. Terima kasih. Cek. Monggo duit. Purun. Oh, mboten. Sing pertama memang koyo kae tapi rada di sing keduane alhamdulillah kayak mau. Thank pikiranku. Indah pasuryanmu sliramu jejantung hatiku. Gemes bebejalku aja mleyo saka pikiranku. Dadi tandha tresna mancing ana delenging kalbuku. Gemes bebejanku aja mlayu saka pikiranku. Dadi tamba tresna mancing ana delenging kalbuku. Terima kasih. Cek. Jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi uni ora krasa lah tumetes brebes mili rasa nglangon yen katon tanpa pangon katresnanku rineket purbaning pesti. Dalan iki biyen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha Ngawi sendang glagah wis kinurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya wingi uni ora krasa lah tumetes brebes mili rasa nglangon yen katon tanpa pangon katresnanku rineket purbaning pesti. dadi yo duwe. Ora maida kala mangsa mangsa gawe gelo. Dewa semono nganti bisa angontarke tresna ditambahno prana mrene tiwas tiwas dadak arane nanging tambah sejatine ora liya mung awake dhewe. Yen antara wetarane ora kaya yen lontar tresnane tekan tekane atine kaya kaya mangsa sire dhewe. Terus padha mingene saben dina mung tansah methuke nanging tapatra tabungi angrepo dadi ya duwe. Ora maida kala mangsa mangsa gawe gelo. Ewa semono nganti bisa anglantarake tresna ditambahno prana mrene tiwas tiwas dadak arane nanging tambah sejatine ora liya mung awake dhewe. Semanuan. J, kembali kami sampaikan kepada anggota Guyub Rukun yang baru datang terutama. Ini Ada setoran seperti biasa. Bapak niki wau enten sing tanglet napa ya nganggo setoran ta Mas. Niki pertemuan sekaligus peresmian. Jadi yang baru datang, yang merasa belum setor, iuran wajib atau yang lain-lain bisa setor ke yang bertugas masing-masing. Salajengipun menika kalian nunggu rekan-rekan atau anggota ingkang dereng dugi menika wonten hiburan saking campur sari Kailanada ingkang kasepuhan panjenengan Bapak Giyono Uklik. Wonten siang menika nggih kerawuhan MC kondang nggih menika Bapak Ipong. Monggo Pak Ipong niki kalih nenggo sing dereng rawuh. Nggih, wis pokoke piye apike ben nggon sing anyar niki angsal berkah. Mengke nek berkah ngriki anggota campur sari nggih ya kecipratan to nggih. Lah nggih nggih amin. Monggo Pak Ipong digerakake sik kalih nunggu sing dereng rawuh mergane hawane rada panas niki monggo. Nuhun nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibnil Abdillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ah wa wala la haula wala quwata illa billah. Dumateng sagunging para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, saha keluarga besar guyub rukun Dayak dalah para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kula ing mriki sadèrèngipun nyuwun agunging samudra pangsami hawit nggempil kamardikan panjenengan sedaya anggenipun nembe lenggahan sowan pangandikan. Ing mriki kula sakadang campur sari ringkes Kailanada ingkang dipun pimpin kadang kula kinasih Mas Sugiyono Uklik. Matur suwun tinimbalan nderek mangayu bagya tasakuran anggenipun kerukunan keluarga Dayak guyub rukun badhe meresmikan gedung atawi kantor sekretariat. Mugi-mugi saking guyub rukun panjenengan sedaya para pinisepuh dalah para anggota sedaya rukun saged langgeng lumintu barokah dari Allah tumurun dumugi anak putu ingkang nglajengaken sakmangke dados amal jariah panjenengan sedaya. Allahumma amin. Bakul bakso ya tuku gedung sakmene dawane lin. Ah, panjak pirang-pirang tahun sandal jepit ya angil men. Monggo kadang-kadang Kailanada saat ini pun acara berikutnya kita buka dulu dengan sholawat Jibril mahabbah Rasulillah, mahabbatur Rasul, supaya memberkahi itu berkah saking Allah Subhanahu wa taala saha kesaenan dumateng kadang-kadang guyub rukun kota Dayak. Monggo jumeneng. Jengeka jeng Putri Jenglina. Sholawat Jibril itu nakana Makassar pagi yuk dalik. Jadi untuk memanggil rezeki. Nggih menika wau pambuka. Kula sakadang campur sari Kailanada dengan sebuah lagu Sholawat Jibril. Mas Parjo masih menunggu waktu belum? Satu lagi doa untuk para orang Jawa, kerukunan Jawa. Ben kompak, ben guyub rukun. Nah, gugur gunung. Nah, ini untuk semua komunitas among tamu, ibu-ibu, bapak-bapak, Karang Taruna, Karang Tengah, selalu guyub rukun supaya gedung iki ndang dadi, oke syukuran meneh. Pira wene duwite Mbah Setu? Nang brengkal watu ra ya tok duit. Monggo jengeka. Ayo. Lho niki para pinisepuh sesepuh sumrambah keluarga besar Guyub Rukun Kota Danga adalah Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan mekaten kala wau. Salam pambuka saking kula sakadang campur cari ringkes kaila nada saking Jalan Pemuda depan Aurin Dayak pimpinan Mbah Gito Uklik. Mugi-mugi Gusti hamberkahi dumateng kula panjenengan sami sehingga paguyuban Guyub Rukun Kota Dayak kompak selalu. Amin. Monggo Mas Parjo mbok menawi wekdal sampun dungkap wanci acara peresmian Sekretariat Guyub Rukun ingkang katuran meratitesaken susunan acara. Satu lagu dulu ya, tolong yang di belakang maju saja ke depan ya, karena nanti pembagian hadiah supaya roto. Nek mburi biasanya ora itu. Siap. Oke, sebuah lagu Lamunan Eka Sanjaya Lopez. Kita sawer 1.100.000 lin. Ki mau langsung guyu nek tak delok merengut ya. Aku ki MC yen arep penyanyi rada royal. Bit angin ratri tansah nganteni setyon rejang telenging ati, angen-angen tumawung suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu duh yayi. Asik. Kang dadi lamunan. Ayo Mbah Tung. Wong ayu ake nyedak angga kepragaku sirnakno lara bronto ning atiku, amarga kabeh wayangmu ing pikirku, hayu pekat tresnamu duh sayangku. atiku amarga kabeh wayangmu ing pikirku ayo pekatresnamu yo sayangku. Samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayane bulan kang sumunar ambyar ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan yekti sliramu kang dadi lamunan. Oke, terima kasih Jeng Eka Sanjaya dengan sebuah lagu Lamunan. Mudah-mudahan bisa menghibur Bapak, Ibu, tamu undangan dan teman-teman Karang Taruna. Salajengipun monggo Jeng Sekar Putri. Oh sudah. Oh ya maaf, kepada Mas Parjo kami persilakan untuk membacakan susunan acara pada dalam prosesi peresmian Sekretariat Guyub Rukun Dayak. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun medalipun dipun parengaken dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ingkang kula hormati sedaya bini sepuh, hadi sepuh ingkang dipun sembahaken. Ingkang kula hormati sedaya pengurus saya dari RT, RW, Pak Lurah atau yang mewakili. Ingkang kula hormati sedaya pengurus Pakempalan Guyub Rukun. Ingkang kula hormati sedaya anggota Khairun Nisa Dayak ingkang sampun paring panyengkuyung wonten siang menika. Ingkang kula tresnani sedaya kadang tumarana ingkang sampun paring sambiyantu wonten siang menika. Ingkang kula hormati ugi sedaya anggota Pakempalan Guyub Rukun ingkang sami rawuh wonten siang menika. Ingkang kula hormati ugi sedaya tamu undangan, wabil khusus panjenenganipun Bapak Al Ustaz Lukmanul Hakim ingkang siang menika sampun kepareng rawuh wonten tengah-tengah kita. Ingkang kula hormati Bapak sesepuh saking utusan masyarakat Dayak menika ingkang sami rawuh wonten dalu siang menika. Ugi mboten katalumpen kula aturaken gung panuwun dumateng anggota Campur Sari Kailanada ingkang dipun pimpin panjenenganipun Raka Mas Bapak Giyono Ingkang sampun paring sambiyantu sehingga tambah regengipun wonten siang menika. Ingkang kula hormati ugi saking grup video syuting Trisnio Video ingkang paring sambiyantu wonten siang menika sehingga saged terdokumentasi pelaksanaan siang menika. Ingkang kami sepindah tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji dalah syukur wonten arsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sesarengan ngucapaken hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Saking taufik hidayah saha inayahipun sehingga wonten sempatan siang ingkang sae insyaallah kathah barokah menika kita sedaya saged dipun paringi wedal sehingga saged makempal nyawiji wonten papan panggenan ingkang sae menika kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan satunggaling punapa-punapa. Sholawat saha salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Estu panjenenganipun ingkang dados suri tuladha gesang wonten alam donya menika dalasan ugi ingkang kita suwuni syafaat benjing wonten yaumul kiamah. Mugi kita sedaya ingkang sami rawuh menika saged pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Sugeng rawuh Bapak Haji Suwarno. Kawula lajengaken malih kepareng ing mriki kawula pinangka pranata hadicara peresmian Sekretariatan Guyub Rukun Dayak wonten siang menika kepareng badhe kawula wasaken menggah rantaman hadicara ingkang badhe kita lampahi sesarengan. Menggah hadicara ingkang kaping sepindah nggih punika pembukaan dipun lajengaken sambutan-sambutan. Ingkang kaping tiganipun nggih menika peresmian Sekretariatan Guyub Rukun ingkang samangke dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Haji Supanto Sinanjaran kalian Bapak Sulistiono kalian Bapak Haji Sulio. Ingkang kaping sekawanipun nggih menika ceramah agami, siraman agami Maidotil Hasanah samangke ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Al Ustadz Lukmanul Hakim. Acara salajengipun nggih menika laporan keuangan, penutup dipun lajengaken kalian hiburan. Para bapak, para pinirawuh sedaya ingkang kula hormati, mergi wedal sakmenika sampun dungkap. Monggo adicara siang menika kita milai sesarengan kanthi waosan umul kitab. Kawula suwun kanthi manah ikhlas, monggo kita nuwun dumateng Allah mugi niat hajat kita wonten siang menika saged pikantuk rahmat maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Liridha ta'ala wa li syafaati Rasulillah wa ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kanthi wasan umul kitab kala wau saged paringi berkah wonten siang menika. Para bapak sedaya ingkang kula hormati saha tamu undangan. Ingkang salajengipun nggih menika sambutan. Sambutan ingkang kaping sepindah kasuwun panjenenganipun Bapak Sulistiono selaku ketua paguyuban Guyub Rukun wonten wilayah Dayak menika dumateng panjenenganipun wedal wasana kawula aturaken sawetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani ya qouli amma ba'du. Ingkang tansah kula para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang tansah kula hormati Al Ustadz Lukmanul Hakim, yang saya hormati bapak-bapak undangan dari lingkungan BTN Bidharma sini, yang terhormat Bapak Haji Abdul Rohim Suwarno selaku sesepuh KKJ Jago Gowa, yang terhormat Bapak Hadi Irwanto selaku tuan tanah yang telah memberikan tanahnya untuk kami. Tak terlupakan yang terhormat para pengurus Guyub Rukun yang selalu siap setia dengan ikhlas menjalankan tugas-tugasnya. Tak terlupakan yang terhormat pepunden kulo Bopo Kadianto selaku sesepuh saking Dayak ingkang tansah kula hormati, sugeng rawuh nggih. Yang terhormat para pemuda Karang Taruna, yang terhormat ibu-ibu Majelis Taklim Khoirunisa. Ibu-ibu adalah sigaraning nyawa saking bapak-bapak Guyub Rukun, nek mboten salah nih nggih. Maksudipun ibu-ibu niku inggih bojone bapak-bapak. Yang terhormat adik-adik remaja putri yang hadir juga. Yang pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pada siang hari ini kita masih bisa berkumpul di tempat mudah-mudahan yang penuh berkah dan diberkahi. Salam serta salawat mugi tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad SAW, Nabi yang mana kita mintai syafaat nanti di yaumul kiamah. Para hadirin dan hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, saya mohon maaf mungkin waktu ini saya selaku ketua belum bisa menjadi harapan dari seluruh anggota. Maka dari itu pada siang hari ini kita hanya bisa memberikan sebatas kemampuan saya. Walaupun sudah saya berusaha semaksimal mungkin, namun apalah daya, semua itu terbatas. Yang selanjutnya, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir, yang telah meluangkan waktunya dalam acara peresmian Sekretariat Guyub Rukun Dayak. Ini sejarahnya sebenarnya agak Ndak dinyono, ora dingira, nggih. Ora ngira nek guyub rukun niku ajeng nggadahi nggih menika sekretariat sanajan ngoten nggih. Awit menapa niki mulai dari iuran seluruh anggota dikenakan iuran 1 bulan 20.000. Saya pikir itu kapan kita bisa beli, bisa punya, karena harga tanah yang begitu melambung tinggi di daerah Makassar. Tapi alhamdulillah kalau kita punya niat yang tujuan yang baik, insya Allah kita bisa tercapai. Yang tak terlupakan, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Haji Sulio terkhusus, karena sebenarnya ini hanya tanah yang dibeli, itu Mas Irwanto juga masih ada. Ini sejarahnya saya bacakan dulu, saya bahas dulu. Tapi alhamdulillah Bapak Haji Sulio punya niat untuk membelikan rumahnya untuk nanti ditempati dan diperbaiki bisa untuk berkumpul seperti siang hari ini. Alhamdulillah, sekali lagi saya selaku ketua mengucapkan terima kasih banyak kepada keluarga Bapak Haji Sulio. Mudah-mudahan Bapak Haji Sulio selalu diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, yang penuh berkah, yang banyak. Yang selanjutnya, bahwa pada siang hari ini kita yang tadinya dari ibu-ibu, kita sebenarnya dari bapak-bapak itu belum ada rencana. Belum ada rencana untuk perbaikan karena memang dananya juga belum ada. Ya. Karena ibu-ibu minta itu dari mantan saya lihat pengajian ibu-ibu kalau lihat di siaran langsungnya, di live-nya itu kok berdempet sekali, tapi ini ternyata sudah luas begini karena anggotanya ibu-ibu sangat banyak. Ya. Itu ibu bilang, Pak, itu ibu-ibu mau pengajian di tempatnya bapak-bapak. Makanya saya punya pikiran itu ada rumah kita perbaiki walaupun sedikit demi sedikit. Ternyata alhamdulillah sekarang sudah kelihatan rumah. Ya, dulu belum rumah karena masih banyak kamar-kamarnya, itu baru kos-kosan dulu itu. Ya, kos-kosan sing duwe ya ngos-ngosan. Ya. Maka sama bapak-bapak semua bisa kita perbaiki, alhamdulillah sampai sekarang bisa kita lihat seperti ini adanya. Saya minta maaf, mungkin saya belum bisa memberikan yang terbaik. Dan selanjutnya insya Allah nanti kalau memang ada niat, ada dana, karena di belakang masih luas, bahkan sudah dipondasi keliling, insya Allah nanti kalau memang ada dana kita akan melanjutkan bikin aula yang lebih bagus. Saya minta doanya kepada ibu dan dukungannya. Saya ucapkan banyak terima kasih lagi kepada bapak-bapak dan seluruh anggota yang mana telah mendukung, berpartisipasi, selalu bersatu dalam bekerja maupun mengumpulkan dana. sehingga alhamdulillah bisa terwujud seperti ini. Ini saya ceritakan pekerjaan perbaikan ini makan waktu 1 bulan penuh. Bahkan saya sendiri dalam 1 bulan itu tidak pernah istirahat tidur siang, Pak. Bahkan pegang dagangan jualan, saya selalu ke sini untuk memantau supaya perbaikan cepat selesai. Alhamdulillah sekarang bisa selesai, dan semua atas dukungan dari anggota-anggota. Mudah-mudahan nantinya ini jadikan sekretariat bisa digunakan untuk yang lebih bermanfaat lagi, yang nantinya ini yang akan meresmikan yaitu sesepuh kita, yaitu sesepuh Pak Haji Supanto, karena semua yang punya ide bahwa itu Bapak Haji Supanto, maksudnya bagaimana itu masih saya ingat, bahwa paguyuban ini kalau bisa harus punya tempat, bagaimana caranya ya. Itu kalau tidak salah dalam jangka 8 tahun itu saya pun masih bingung sejarahnya itu, karena Guyub Rukun itu tinggal berapa anggota. Bahkan saya ditunjuk selaku ketua itu saya utamakan untuk mencari anggota, tapi saya dibebani supaya untuk bisa membeli tempat. Akhirnya saya hanya bisa memutuskan yaitu untuk dana infak yaitu 20.000. Alhamdulillah uang 20.000 1 bulan bisa terkumpul, karena saking banyaknya, saking kompaknya ya. Dan untuk sekarang ibu-ibu mungkin kalau bapak-bapaknya minta uang tambahan, karena ini ada iuran kenaikan ya, karena paguyuban masih ada beban, makanya ada iuran tambahan yang jadi 20 jadi 50.000 plus dana sosial jadi 70.000 ya. Itu mungkin kalau bapak-bapaknya mau pergi kumpulan, kalau minta 100.000 mungkin yang 30.000 untuk beli rokok, yang 70.000 itu untuk setoran ya. Dikasih saja Bu ya, oh bapak-bapaknya sing golek ya. Aja diseneni nek njaluk 100 niku ya. Nek niku sing mboten nderek arisan ya. Mbok bilih wekdal mangke tasih kathah acara-acara, pramila mboten kathah anggit kula matur. Namung kula matur nuwun sanget dumateng seluruh anggota yang selalu kompak dan selalu guyub sehingga bisa tercapai apa yang kita cita-citakan, yang kita inginkan. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan ridhonya kepada orang yang selalu berniat baik. Yang tak terlupakan, selamat datang Bapak Haji Agus Suwanto. Terima kasih atas partisipasinya. Saya mewakili dari seluruh anggota paguyuban mengucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan nantinya masih bisa mendukung kami. Mungkin hanya itu yang saya sampaikan. Sekali lagi apabila ada kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak sedaya ingkang kula hormati, mekaten kala wau sambutan saking Bapak Ketua Guyub Rukun nggih menika Bapak Sulistiono ingkang sampun dipuneraken kathah menapa ingkang dados unek-unekipun wonten siang menika sehingga saged terlaksana adicara wonten siang menika. Adicara salajengipun nggih menika peresmian sekretariatan Guyub Rukun Dayak siang menika ingkang dipun laksanakaken panjenenganipun Bapak sesepuh kita nggih menika Bapak Haji Supanto dalasan kru ingkang sampun dipersiapaken. Bapak Haji Supanto mengke sinanjaran kalian Bapak Haji Sulio kalian Bapak Sulistiono selaku pengurus. Monggo dipun pratitisaken Bapak Ibu Sulis ingkang sampun dipun rembak kala wingking wau. Monggo Pak Sulis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Al Ustaz Hakim Lukman Nurhatim, maaf. Yang terhormat Bapak Ketua Guyub Rukun, yang terhormat para tamu undangan, yang terhormat para pengurus-pengurus Guyub Rukun, yang terhormat seluruh anggota Guyub Rukun yang kami muliakan, ibu-ibu anggota Majelis Khairul Nisa yang cantik-cantik dan kita hormati. Semoga kita mengadakan peresmian Sekretariat Guyub Rukun ini diberi keselamatan dan kelancaran, dan selanjutnya saya dipercayakan untuk memotong tumpeng. Sebelumnya, menurut keyakinan masing-masing, mari kita berdoa menurut keyakinan sejenak. Amin amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan atas doa kita bersama diridhoi Allah Subhanahu wa taala dan mendapat keselamatan dan kelancaran untuk selanjutnya. Memang pada awal perkumpulan ini saya yang mempunyai ide untuk cita-cita untuk punya simpanan dan tinggalan tanah yang untuk sekretariat, dengan harapan bila mana kita semua sudah meninggalkan di dunia ini, kita masih ada kenang-kenangan dan diteruskan dengan anak cucu kita. Karena tanpa ada ikatan begini, mungkin perkumpulan kita akan bubar. Tapi karena ada ikatan begini, mudah-mudahan perkumpulan kita tetap langgeng dan lancar, biar yang tua-tua sudah tidak ada. Jadi anak-anak kita masih ada ikatan dan bisa melanjutkan untuk paguyuban ini. Karena paguyuban ini dalam arti bisa berlanjut dan untuk mengikat persaudaraan, kekeluargaan, dan berteman selama masih ada di perantauan, khususnya di wilayah Biringkanaya sini, tetap kita tetap bersatu untuk maju ke depan. Dan untuk selanjutnya, bila mana ada kata-kata saya yang kurang berkenan dan tujuan yang tidak sepantas, karena tujuan ini memang tujuan untuk memiliki sekretariat ini berat, tapi alhamdulillah biar berat bagaimana kalau kita kompak dan bersatu tetap akan terlaksana. Memang sekretariat ini sudah merasa memiliki, tapi perasaan saya belum bisa menikmati. Apa artinya menikmati dan memiliki? Karena merasa memiliki tapi belum merasa menikmati itu, contohnya kebun di belakang saja masih amburadul. Memang rumah sudah bisa ditempati, tapi kebunnya masih amburadul. Mudah-mudahan kita untuk bernepas sejenak dan kelanjutannya tetap kita diberi kekuatan dan kesehatan dan rezeki bisa melanjutkan pembangunan yang akan direncanakan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tetap dukungan untuk guyub rukun selalu kita harapkan, dan semuanya menurut kemampuan selama ini tetap sudah saya nilai bagus dan kompak. Tetapi bila mana ada kekurangan satu sama lain tetap kita maklumi, karena ketua sudah memandang satu sama lain. Kalau memang kemampuannya sistem dicicil, ya istilahnya dikasih jalan dicicil. Kemampuannya setoran berapa, menafsirkan kemampuannya. Tetapi yang saya maknai, semoga tetap kekompakan seperti yang selalu kita lihat, itu tetap kompak dan bersatu. Mudah-mudahan kekompakan dan kepersatuan itu tetap menjadi kekuatan kita bersama. Amin. Dan kelanjutannya, atas nama keluarga besar PJKM mengucapkan banyak terima kasih atas partisipasinya keluarga Guyub Rukun atau tamu undangan yang mendukung kita semua, tetapi tetap bersatu dan maju. Sekian dan terima kasih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sama-sama melihat untuk pemotongan tumpeng yang kita laksanakan pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Udah ini ketuanya kasihkan. Alhamdulillah ini pemotongan tumpeng sudah selesai dan selamat. Mudah-mudahan kelanjutannya tetap jaya dan sukses. Amin. Cukup sekian, akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten kalau wau prosesi peresmian sekretariatan Guyub Rukun Dayak sampun kita laksanakan kanthi tulus, boten enten napa-napa, mugi ndadosaken keberkahan dumateng kita sedayanipun. Amin ya robbal alamin. Para bapak, para tamu undangan sedaya ingkang kula hormati, menggah adicara salajengipun nggih menika ceramah agami ingkang panjenenganipun ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Al Ustadz Lukmanul Hakim selaku perwakilan ulama saking wilayah Biringkanaya ingkang selalu bimbing dumateng jamaah dari Khairun Nisa sampai Khairul Jama'. Mudah-mudahan beliau selalu mendapatkan kesehatan dari Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun monggo kita midhangaken punapa ingkang badhe dipun aturaken sehingga saged kita lampahi wonten kehidupan wonten alam dunya menika. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram medal wasana kawula aturaken sawetipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah aska salati wa salami li rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd. Hadirin kiram ingkang kula muliakan, ingkang kula hormati para sesepuh, wabil khusus orang tua kita Bapak Haji Supanto, mudah-mudahan beliau selalu sehat, panjang umur, dan selalu memberikan kepada kita keberkahan. Karena ngapunten Pak, orang tua niku orang yang paling diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Juga untuk seluruh para sesepuh ingkang hadir pada siang hari ini, saya tidak bisa menyebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami. Insya Allah kami yang muda-muda ini Pak selalu ingin mendapatkan bimbingan, nasihat, arahan dari para sesepuh semuanya. Maka dari itu kami ingin selalu orang-orang tua kita, para sesepuh kita selalu mendampingi kita dalam langkah-langkah kita. Amin Allahumma amin. Ingkang kula mulyakaken Bapak Ketua, Bapak Haji Sulis beserta Ibu, Masya Allah, mudah-mudahan beliau berdua juga selalu sehat, panjang umur, karena selalu semangat niki, khairun nisa luar biasa. Mudah-mudahan semua selalu diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Juga untuk seluruh anggota dari kerukunan keluarga dari Paguyub Guyub Rukun Daya, mudah-mudahan selalu diberikan oleh Allah panjang umur, sehat walafiat, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tidak ketinggalan untuk Tambur Sari dari Ringkes Kaila Nada, Masya Allah, kita penting akan mendapat hiburan dari beliau-beliau, dari mereka, mudah-mudahan menambah suasana kita lebih bahagia. Amin Allahumma amin. Kalau sekedik mawon mohon izin para sesepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sekedar untuk menambah nilai keberkahan di siang hari ini. Tadi sudah dipotongkan tumpengnya, sudah didoakan oleh para sesepuh kita, itu cukup. Karena yang namanya cari barokah, kita hanya minimal punya satu hal saja. Dan Nabi SAW menyampaikan, Pak Bu, di antara jalan keberkahan salah satunya adalah bisilatirrahim, dengan menjaga silaturahmi. Guyub rukun niku nggih silaturahmi. Maka melalui guyub rukun niki kita mencari barokah, kita mencari keberkahan. Dan bukti bahwa guyub rukun niku membawa barokah, tanah dan bangunan ini buktinya. Ngapunten, iuran kali dosa ibu sewulan angsal nopo singe. Kalau mau dipikir badhe angsal nopo Pak? Mau dapat apa Bu? Iuran 20.000 sebulan niku dapat nopo? Tetapi berkah dari barokah silaturahmi, barokah dari para sesepuh, barokah dari majelis taklim, barokah dari cara kita menjalani kehidupan ini dengan apa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW, maka semuanya dimudahkan oleh Allah, digampangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi tadi pesannya sesepuh kita, ini mau jadi peninggalan dari orang-orang tua, yang mudah-mudahan apa yang ditinggalkan oleh orang-orang tua kita bermanfaat untuk banyak orang. Dan khairun nas anfa'uhum linnas, orang paling baik kata Nabi SAW adalah orang yang bisa bermanfaat untuk orang lain. Dan kalau mau bicara manfaat, bu ngapunten, boten usah berpikir hal yang sangat besar dalam manfaat, tidak perlu. Tidak perlu berpikir hal yang sangat istimewa dalam manfaat, tidak perlu. Kita bisa memberi manfaat yang sederhana, yang sedikit, itu pun cukup untuk kita mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah Pak Bu, sekretariat niki akan menjadi tempat yang banyak memberi manfaat, bukan hanya untuk anggota, bukan hanya untuk anggota dari Guyub Rukun niki. Insya Allah seluruh lingkungan akan mendapat manfaatnya. Amin Allahumma amin. Maka dari setiap rupiah, dari setiap yang ibu simpankan, dari bapak berikan, semuanya akan mendapatkan kebaikan. Dan nilai kebaikan itu akan Allah ganti dengan pahala yang berlipat ganda, yang nanti ketika kita mendapatkannya di hari kiamat, kita tidak percaya ternyata kita mampu mendapatkan pahala yang bahkan lebih besar dari ibadah-ibadah yang luar biasa seperti sholat malam, ibadah haji, sedekah yang tidak ternilai harganya. Cukup dengan 1 rupiah, 2 rupiah, 1000 rupiah, 2000 rupiah. Tetapi rupiah-rupiah yang sedikit itu memberikan hasil dan manfaat yang sangat besar seperti ini. Alhamdulillah. Maka sekali lagi ibu bapak, di waktu yang penuh berkah, di tempat yang diberkahi ini, di acara yang sudah pasti membawa barokah untuk kita semua, kita mohon semuanya kepada Allah. Mudah-mudahan para sesepuh kita, ketua dengan seluruh jajaran anggotanya, pengurusnya, dan kita semua mudah-mudahan senantiasa diberikan oleh Allah panjang umur, sehat walafiat. Amin. Allah memberikan kita semua rizki yang halal, yang berkah, yang manfaat, yang banyak dan mudah mendapatkannya. Allah sehatkan badan kita, Allah panjangkan umur kita, dan selalu kita doakan anak-anak kita juga semuanya yang akan melanjutkan ini semua dijadikan oleh Allah anak-anak yang solehin soleha. Dan yang paling penting dari itu semua, kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan setelah panjang umur, sehat walafiat, melalui tempat yang berkah ini, Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Sebagai penutup, ibu bapak ngapunten, Nabi SAW menyampaikan sebagai wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, janjinya Allah, ketika jenengan semua rajin silaturahmi, ketika jenengan semua rajin untuk menjalin persaudaraan, rajin menjalin persahabatan, apalagi persahabatan, persaudaraan, silaturahmi itu dalam rangka untuk mencari manfaat yang bukan hanya untuk diri kita sendiri, tapi untuk juga orang lain yang bisa menikmatinya. Maka Nabi SAW menjanjikan ini akan menjadi cara Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan kita di hari kiamat di tempat yang istimewa. Mulai dari alam kubur kita Allah akan istimewakan. Di mahsyar Allah akan berikan kita tenda khusus, tempat khusus bagi orang-orang yang tidak hanya memikirkan dirinya, tapi memikirkan orang lain, walaupun hanya dengan yang sederhana sekalipun. Allah akan jadikan itu sarana untuk mendapatkan tenda di hari kiamat. Dan nanti hisab kita akan diringankan lewat di siratul mustaqim dengan begitu mudahnya. Dan insya Allah kita akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keadaan yang paling diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Insyaallah ibu bapak, kula pun sanjang kali Pak Ketua, kula pun sanjang kali para sesepuh, nanti saya akan ikut terlibat di sini. Monggo kita kumpul bulanan jika perlu. Monggo kita sareng-sareng menghidupkan tempat ini supaya dari tiap rupiah yang kita keluarkan untuk tempat ini betul-betul membawa manfaat dunia akhirat. Kalau hanya urusan pembangunannya, urusan pembiayaannya, itu hanya urusan dunia. Kita ingin biaya yang kita keluarkan, pembangunan yang kita lakukan, jadikan semuanya sarana untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi mudah-mudahan semuanya mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah kehadiran kita di tempat ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai kehadiran dalam rangka silaturahmi, dalam rangka menjaga persaudaraan, dalam rangka menjalin ukhuwah Islamiyah, maka ini adalah amalan yang paling dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita banggakan nanti di akhirat. Ya Allah, walaupun saya merantau, walaupun saya hidup di daerah orang, walaupun saya punya pekerjaan yang sangat menyibukkan, saya masih punya kesempatan untuk bisa kumpul silaturahmi, duduk bersama dengan teman, duduk dengan saudara, duduk dengan kerabat. Minimal ini bisa kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala di akhirat, dan Allah akan mempertimbangkannya. Oh iya, jenengan kumpul kali tiang-tiang sepuh niki sing tiangnya soleh, kumpul dengan ibu-ibu yang orangnya soleha, kumpul dengan mereka semua yang semuanya adalah orang-orang baik, orang-orang soleh. Tanda dari kebaikan dan kesolehannya mampu untuk menjadikan tempat seperti ini yang insya Allah manfaatnya untuk banyak orang. Alhamdulillah. Sekali lagi saya hanya bisa berdoa, mudah-mudahan ini semua bermanfaat, tempat ini bermanfaat, semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf lahir dan batin. Mari ngapunten, kita tutup dengan bersama-sama berzikir untuk tempat ini barokah. Kita baca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Monggo sareng-sareng mau salat badar. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Semua tawasul. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Semua bu. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka lutfa ma'a tadbir fi ma jarat bihi al-maqadir, innaka ala kulli syai'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waqdi hawaijana wa farij hammana warzuqna sihatan fi taqwa wa tala amran fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih Ibu Bapak, mohon maaf lahir dan batin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, nasrun minallah fatun karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mekaten kala wau ceramah agami ingkang sampun dipun panjenengaken Al Ustaz Lukmanul Hakim. Sepindah kawula mewakili dari jamaah dari Khairun Jaba wa Khairun Nisa Daya, mohon kesediaannya selalu dibimbing kami dalam keadaan yang baik. Mudah-mudahan kedepannya mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Untuk selajengipun nggih menika laporan keuangan punapa perlu dipun sampaikan supados mangertos danten ingkang terlibat dari pembiayaan dari awal hingga saat ini keadaan keuangan kita. Untuk itu laporan keuangan akan disampaikan beliau Bapak Haji Sulio, dipun lajengaken panjenenganipun Bapak Sugiarto. Dumateng panjenenganipun tiyang kekalih pedal wasana kalaturaken sabetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'in illa umur dunya waddin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sharli sadri wa yassiri amri wa khul uddan lisani yaqul qawli. Yang terhormat Bapak Al-Ustaz Lukman Hakim, terima kasih sudah hadir Pak. Yang terhormat para sesepuh Paguyuban Guyub Rukun, yang terhormat para sesepuh tamu undangan yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, terkhusus sesepuh wilayah masyarakat Dwi Dharma, terima kasih banyak. Kami sudah diizinkan bikin sekretariat di wilayah Bapak. Dan yang terhormat seluruh pengurus Paguyuban Guyub Rukun yang juga tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang saya cintai seluruh anggota paguyuban, bapak-bapak atau ibu-ibu semuanya. Di siang hari yang indah ini, rasanya hanya rasa syukur yang perlu kita ucapkan atas limpahan rahmatnya, kesempatan sehingga di siang hari ini kita masih diberi waktu bertemu, bermuajaah di tempat yang barokah ini dengan keadaan sehat walafiat. Amin, amin, Allahumma amin. Dan salam serta salawat tetap tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, Nabi yang pantas kita jadikan suri toladan untuk kehidupan sehari-hari. Tentu Nabi yang kita harapkan pertolongan atau syafaatnya nanti kelak di akhir zaman. Amin, amin, Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin semuanya, seperti yang telah disampaikan oleh Bapak Protokol, saya akan menyampaikan yaitu kas-kas keuangan Guyub Rukun. Karena kebetulan saya adalah bendahara umum, banyak uang yang saya pegang dari kas sosial, kas keagamaan, kas sewa kursi, kas Karang Taruna, semua menumpuk tenggen kula. Jadi kula niku termasuk bagian pengurus bagian basah nggih. Soalnya duit kula sing ngurusi kula, kula bebas nganggo wong ora enek sing ngerti nggih. Jadi mau saya laporkan yaitu mulai dari awal bisa membeli yaitu tanah untuk sekretariat yang pernah disampaikan tadi Bapak Ketua, Bapak Sesepuh, yang dikumpulkan dari 20.000 per anggota. Sebenarnya dalam waktu 8 tahun ini kalau uang 20.000 kali 80 anggota itu Saya yakin belum bisa, Pak. Coba pikir, hitung saja. Kalau 80 orang kali 20 itu dalam satu bulan paling sekitar 1,66 ya. Nah itu dalam satu tahun itu mungkin baru 20 juta, Pak. Kalau 8 tahun berarti 12 juta. Kalau 2 tahun itu berarti baru 200 juta. Nah sementara tanah hampir 700 juta. Nah ini yang lebihnya ini dari mana? Tentu akan saya sampaikan. Jadi ini inisiatif dari pengurus, tentunya dari sesepuh dan ketua yang lainnya punya inisiatif setiap warung dikasih kotak amal, Pak. Jadi yang punya warung-warung ini dikasih kotak amal setiap bulan dikumpulkan. Itu yang membantu sehingga bisa dapat lebih banyak. Dan sementara juga ibu-ibu juga ikut mengumpulkan juga celengan. Jadi ini memang kerjasama yang luar biasa, uang dari 20.000 tapi dibantu oleh sedekah warung-warung dan sedekah ibu-ibu. Jadi ini sumber dana akan saya sampaikan, yaitu sekitar 3 bulan yang lalu kita mengadakan iuran, yaitu satu orang satu per anggota 1 juta. Sementara untuk kami itu adalah 90. Jadi ada dana sumber-sumber dari luar, yaitu mungkin tidak bisa saya sebutkan, tapi tadi ada dana dari luar, yaitu donatur-donatur, ada yang 2 juta, 2 juta, 1 juta ada. Maka dalam iuran itu kita mendapatkan sebesar 104.550.000. Dan kita dalam setiap infak yang 20.000 itu tadi, itu setelah dikumpulkan itu mendapatkan 342.969.000. Dan Yasinan juga menyumbang 5 juta. Dan sementara uang yang dibutuhkan kisaran kurang lebih 671. Mau nggak mau tentunya kita harus cari pinjaman untuk menutupi pembelian tanah itu yang sebesar sama ongkosnya 671 juta. Maka setelah kita berembuk, karena pembayaran sudah bisa dilaksanakan dengan apa yang kita punya, akhirnya kita ada seseorang yang mengambilkan uang dari bank, yaitu sebesar 250 juta. Jadi ini yang menjadi tanggungan kami bersama, Pak. Maka dalam bulanan kami harus mengangsur itu. Makanya kami tidak memprioritaskan pembangunan baru. Maka setelah ada pembayaran ini, kita berembuk sama teman-teman pengurus, tidak mungkin setelah beli tanah kita bisa membangun, itu nggak masuk akal, sementara kita masih punya hutang. Maka adalah ini bentuknya yang nggak begitu pantas sebetulnya, mudah-mudahan saya bilang bisa dipakai. Jadi kita berembuk sama teman-teman pengurus, kebetulan ada rezeki sedikit, kalau mau ya ini diambil saja, nanti silahkan dipakai, nanti direnovasi. Jadi berapa biaya renovasi nanti akan saya sampaikan, karena ini adalah uangnya orang banyak, jadi tetap harus sampai. Makanya terkumpullah dari sumber dana yasinan, infak, dari bank, dari yasinan itu terkumpullah sebesar 684 juta. Ya, 684 juta. Dan karena Perjalanan waktu bank harus diangsur juga, kita bayarkan untuk pembayaran bank itu 10 juta masih 674. Sementara ongkos yang habisnya dengan pembiayaan semua itu adalah 671. Alhamdulillah masih ada sisa 3.519.000 rupiah. Itu adalah sumber-sumber dana saya sampaikan. Tentunya ini adalah harus saya sampaikan, terima kasih banyak untuk teman-teman semuanya yang selalu mendukung. Setiap pertemuan memang mungkin teman-teman bosan, ayo, saya selalu menyerukan, ayo sedekah, ayo sedekah, ayo sedekah. Itu setiap pertemuan pasti saya sampaikan. Mungkin telinganya teman-teman ini sampai nggak bisa nerima kayaknya, tapi alhamdulillah dengan seruan itu akhirnya hatinya terbuka sedikit-sedikit, akhirnya kita bisa membeli ini. Kita bersyukur sekali bisa mendapatkan tanah di wilayah Dayak lagi, tempatnya tidak jauh dari kita bernaung. Jadi ini adalah keberkahan yang luar biasa. Itu tadi adalah yang sudah saya sampaikan, asal usul kita bisa membeli tanah. Dan selanjutnya saya akan melaporkan yaitu kas yang sudah tertulis di pembukuan. Bulan kemarin yaitu kas sosial itu 18.524.000. Dan bulan kemarin pula alhamdulillah anggota banyak menerima musibah, Pak. Jadi kami pun harus juga mengeluarkan sebagai tanggung jawabnya yang memang sudah haknya anggota, yaitu yang pertama itu keluarga Pak Solin 500.000, keluarga Bapak Sunardi 200.000, keluarga Bapak Suroto 600.000, keluarga Bapak Harjan 400.000, keluarga Bapak Tekno 300.000, keluarga Bapak Sutris nggak diterima, dikembalikan. Terima kasih Pak. Jadi dalam bulan kemarin kita mengeluarkan juga dana sekitar 2 juta. Jadi sisa dana bulan kemarin 16.524.000 rupiah. Dan siang hari ini kita mendapatkan dana sosial 600.000. Jadi total 17.124.000 rupiah. Dan dana keagamaan ini adalah setiap pertemuan satu orang 3.000. Jadi kita kumpulkan 3.000 3.000, dan bulan kemarin terkumpul 7.063.000. Dan siang hari ini ada pemasukan 250.000, total kas keagamaan 7.313.000 rupiah. Dan kas sewa kursi masih tetap 1 juta. Kas Karang Taruna sampai saat ini masih tetap 5.900.000 rupiah. Dan kas iuran infak dari tadi sisa yang 3 juta dimasukkan bulan kemarin yaitu sebesar 20.479.000 rupiah. Dan tanggal 7 kemarin kita juga ngangsur lagi itu di bank yaitu sebesar 5 juta. Jadi ada sisa kas 15.479.000 rupiah. Dan pada siang hari ini kita ada pemasukan yaitu sebesar dari kotak amal bapak-bapak yaitu sebesar Kotak amal bapak-bapak sebesar Rp5.465.000. Dan dari kotak infak ibu-ibu Rp3.063.000. Dan iuran yang sekarang sudah naik jadi 50.000 itu sebesar Rp3.950.000. Dan seperti biasa saya memang suka menggunting-gunting dana, Bu. Untuk menutupi saya gabungkan untuk pembelian tanah ini, saya gunting-gunting sedikit, ada 800.000 saya masukkan di kas tanah. Jadi total kas tanah sisa tanah yaitu Rp28.757.000. Saya ulangi, Rp28.757.000. Dan sementara renovasi ini, Bu, sebenarnya tidak sebanding dengan harganya. Ini renovasi ini memakan biaya sebesar 22.795.000. Yang sebenarnya bukan renovasi saja, karena ini bikin baru juga sepandek, ini juga masuk anggaran. Jadi mungkin banyak orang yang beda pendapat, seharusnya uang segitu besar bisa bikin baru. Tapi kalau uang sekitar 22 juta, kira-kira kita mau bikin apa? Apa enggak lebih baik kita manfaatkan yang ada saja dulu, supaya otak kita ini enggak begitu pusing. Makanya dengan inisiatif teman-teman pengurus semua anggota sepakat untuk merenovasi ini, yaitu sudah saya sampaikan dananya habis Rp22.797.000. Itu termasuk pembiayaan tukang apa, karena kita juga nggak bisa kerja sendiri, kita harus ada tukangnya. Itu pun saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang tiap hari hadir di sini. Perlu diketahui, Pak, yang hadir di sini ini apa yang tiap hari kerja itu, waktu pengecetan pun dia cat bawa sendiri, Pak. Puas bawa sendiri. Kadang semennya pun nggak ada, dia bawa sendiri juga. Tapi itulah yang namanya kerukunan. Maka dari itu apapun bentuknya perlu kita syukuri. Kita nggak perlulah andai-andai yang besar-besar dulu seperti yang disampaikan Pak Ustadz tadi. Kita nggak perlulah yang wah-wah dulu, pakailah yang ada. Karena pembiayaan-pembiayaan itu hanya duniawi. Ya, sampaikannya duniawi. Nanti kalau memang sudah waktunya kita naik, pasti insya Allah Allah akan mengangkat derajat kita, insya Allah kita akan punya dana. Mungkin hanya itu yang perlu saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf bila kata-kata saya dari awal sampai akhir ada yang tidak berkenan kepada Bapak Ibu semuanya. Memang manusia tidak akan bisa memuaskan seluruhnya, tapi ini adalah usaha kami yang terbaik saat ini. Untuk itu mohon maaf bila ada kekurangannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, lajeng kemawon menika Bapak Sugiarto diumumke Pak sing entuk arisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula panjenengan sami dugi sonten punika kita tansah pinaringan sehat boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Langsung mawon niki gandeng wedal sampun sauntawis siang utawi sonten menika kula kados biasanipun inggih mriku nglaporaken uang koperasi kula panjenengan sami inggih menika langsung kemawon saldo bulan lalu inggih menika 85.040.000 rupiah. Ditambah pemasukan wonten siang punika inggih menika 1.090.000 rupiah menika pemasukan saldo koperasi kula panjenengan sami. Jumlah total inggih menika 86.130.000 rupiah menika kas utawi saldo koperasi panjenengan kula sami. Menika kula sekedhik nambahi menika saking Bapak sampun dipun aturaken Bapak Ketua utawi Bapak Bendahara Umum, nyuwun pangapunten menika koperasi nggih tumut partisipasi dumateng pembelian tanah. Dados sekedhik kathahipun koperasi nggih ngedalaken dana kangge pembelian tanah menika nggih wau kesupen mengke nek enten sederek ingkang boten meranani kula ingkang nyuwun pangapunten. Amargi napa sedanten anggota guyub rukun punika enten sing boten tumut koperasi. Lah mengke supados njagi perasaane setunggal demi setunggal supados mboten enten ketersinggungan. Menika kula jelasaken ngoten niku menika koperasi nggih wonten andhelipun. Ingkang salajengipun menika doorpress menika ingkang angsal arisan ingkang setunggal inggih menika Bapak Samidi BTP, ingkang nomor kalih Bapak Tekno, ingkang nomor 3 Bapak Sowo, ingkang nomor sekawan Bapak Karno Aji. Ingkang kula celuk punika supados saged merapat teng pengurus. Kinten-kinten namung mekaten ingkang kula saged kula aturaken, menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Akhiri salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten kala wau laporan-laporan sampun dipun aturaken. Menika saderengipun dipun tutup, menika kula sampaiaken dumateng sedaya anggota guyub rukun, pepanggihan bulan depan menika wanggen wonten dalemipun Bapak Paryo. Nggih, menawi mboten enten perubahan menika wonten dalemipun Bapak Paryo. Para bapak sedaya ingkang kula hormati, monggo kula kinten dicara peresmian wonten siang menika sampun cekap. Salajengipun dipun tutup, mungkin dipun lajengaken istirahat kalian rapi daharan. Monggo kita tutup sesarengan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula pinangka pranata dicara wonten kekirangan saha kelepatanipun nyuwun pangapunten. Salajengipun dumateng sedaya tamu undangan kapure ngrahapi daharan ingkang sampun dipun sediaken saking panitia sakwontenipun mugia mbeta barokah khususipun dumateng kita sedaya wonten siang menika. Salajengipun menika hiburan wonten siang menika dipun pratitisaken kadang kala sepuh menika Bapak Ipong saking kerjasama kalian Trisno Video live wonten siang menika. Mengke ingkang mantuk saged mirsani saking griya piyambak-piyambak. Dumateng panjenenganipun Bapak Ipong wedal wasana kawula aturaken dumugi purnanipun pawiyan wonten siang menika. Suwun nuwun matur suwun. Nuwun nggih matur nuwun dumateng kadang kula Mas Parjo sebagai protokol pada hari ini yang telah memberi kesempatan kepada kami keluarga besar Kaila Nada pimpinan Mas Sugiono Uklik Jalan Pemuda depan Auri Dayak. Sing ajeng nanggap monggo batai dhewe murah 1.700.000 sedina sewengi. Selanjutnya Bapak Ibu tamu undangan sugeng ngrahapi pasugatan sinambi midhangetaken kula kadang-kadang Kaila Nada. Lina Puspitasari sumangga. Langsung pancal mubal sing penting aja murup. Lin ditekoki Mas Bowo sebagai grup wirawiri pemerataan njaluk lagu apa? Ya ini kok sinem to bos, bos. Jenengan nyuwun lagu napa Mas Bowo? Ayang-ayang, ayang. Ayang-ayang. Iki kudu wong loro iki, napase ndak pedhot. Ya, ayo jengeka iki sing padha suarane iki ya. Penyanyi sing ndak usah perempuan semua tak gawe ngono saiki. Oke, ayang-ayang dados. Menawi mangke enten sing badhe nyumbang lagu sesarengan Kaila Nada kami persilakan maju ke depan. Monggo Pak Hajino seketaken rumiyin mengke kek nyumbang lagu haji nggih. Iki Maradaya wis ronggo ngene grup Malang kalian grup Sinambi Guyub Rukun. Punapa ingkang sampun samekta Kaila Nada buat Anda semua. Peteng rasane ati kang nandhang sengite liya hanyawa aku kowe lapo katresnan kang mas wong baku tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen turung kapisan mring kuwasa. Tresnaku siji. Oke, ayang-ayang permintaan dari Mas Bowo. Selanjutnya sing duwe campur sari sik kudu berkahi ya, pimpinan kudu nyanyi sik dhewe. Nanti baru penyumbang lagu yang lain ada Pak Haji Abdul Rahim Suwarno, ada Mbak Ibu Sawi, ada Pak Sulio, Haji Sulio, ada Pak Sules. Oke, monggo Mbah Gito. Iki gawean kabeh diayai. Nyotot bakso ning bandara, gilingan, campur sari yo duwe. Ngedeke elektron sisan ae. Monggo. Oke Pak Ketua Kaila Nada dengan sebuah lagu Lintang Asmoro. Muga-muga tambah laris. MC ini sementing aku wae. Selanjutnya tamu dulu. Nah, mangke baru tuan rumah habis asar. Monggo Pak Haji Abdurrahim Suwarno, sesepuh dari Jago Jawa Goa. Monggo Pak Haji penyanyi teknik kabeh. Monggo nimbal saking Tanjung Arema. Oh senat Arema. Guyub rukun. Ya. Perkumpulan KKJ BTP Dayak semoga lancar ke depan seperti Jawa Goa. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Insya Allah Jawa Goa sudah 33 tahun. Alhamdulillah Dayak ini alhamdulillah sudah merintis Bapak Haji Sulio sebagai bendahara umum. Bendahara umum. Nah, itulah. Cekelane insya duit. Allah mari kita bersama supaya umatnya ingat kepada Allah semuanya. Insya Allah berkah sekretaris yang ke depan yang ke depan. Amin. Mari kita bersama-sama. Ingat eling. Pepeling. Pakai ingat. berjamaah. Subuh, luhur lan asar, salat sayakin ana kayang mungkar. Maghrib lan isya jangkepe, prayogan ditambah salat sunah. Aja sembrono iku perintah agama. Elingono nang donya mung sedelo. Pasrah kuwasa kepareng desa munggah swarga. Matur suwun. Semoga sukses paguyuban kerukunan Jawa Dayak. Insyaallah berkah. Amin. Amin Allahumma amin. Nggih, matur suwun Pak Haji Abdul Rahim Suwarno ingkang sampun nderek paring donga pangestu, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberkahi. Berikutnya perwakilan dulu dari ibu-ibu. Nah, nanti ada Ibu Senok dengan Ibu Sawi, ya, dua. Hahaha. Bu Senok, monggo Bu. Oh, Bu Sawi dulu ya, Bu Senok lebih daharan. Monggo Bu. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mase yang dereng daharan, kawula suwun enggal daharan. Bu Sawi nek arep duet karo bojomu dhewe monggo. Panggil saja masane. Ndak duet sama mase. Geger. Iya. Heeh, iki Bu Sawi dulu. Buke Senok nembe daharan. Tresno Studio. Oke, matur suwun Ibu Sawi ikut memeriahkan acara guyub rukun. Tasakurane disoteng kok kakak. Nggih iki sunatan belas. Nggih, sarjengipun monggo Bu Denok. Nah, cepat bos. Ya. Mula awake aja gede-gede nek ngadeg men cepet. Masih bersama Kaila Nada diabadikan Tresno Video. Sik Nur agek ngubengi omah wonge. Agek ngubengi kantor sekretariat. Nah, mengke sabibaripun salat asar Bapak Haji Sulio, Bapak Sulistiono, Bapak Haji Giarto, ada Bapak Nuryanto, Mbah Setu, satu persatu bersama Kaila Nada. Monggo Bu Denok, Denok Deglok. Du Denok gandulaning ati. Duet karo Kang Mas Mura kan ning. Piye, Mbah? Oh gak wani. Wes bahaya iki. Nggih, bapak-bapak, mas-mase ingkang dereng daharan, kawula suwun ngrahapi dedaharan rumiyin. Nggih, niki kula sampaiaken dumateng sedaya anggota Guyub Rukun, terutama Karang Taruna, monggo piring-piring yang kosong dipun kukuti dekek mburi. Kerjasamane ibu-ibu nggih ingkang sampun dahar Diresiki piringe teng wingking. Kerjasamane mengke ditata sing rapi. Kersane mengke dipun tata sing rapi, bapak-bapak saged ngantoke ing benjing. Mengke seluruh anggota mboten kepareng mantuk rumiyin sebelum clear tempat niki resik, ngoten nggih. Dadi niki awake dhewe nek ora kerja awake dhewe gek ngentake sapa. Niki ndak ada bayaran, kerjasama semua. Diminta kerjasamanya baik dari Karang Taruna, ibu-ibu, bapak-bapak semua, mengke menawi ajeng mantuk diresiki. Clear jam 5 nangke dipun tutup. Mergi griyane tebih-tebih, mekaten Pak nggih. Dari kru mengke jam 5 ditutup kersane. Saya nggih, monggo. Oke, terima kasih Mas Parjo atas informasinya. Marli. Kaila Nada. Ana jaman-jaman puntutan, esuk-esuk rame-rame luru ramalan. Jaman kepungkur ana jaman-jaman puntutan, esuk-esuk rame-rame luru ramalan. Gambar kucing dikira gambar macan, bengine diputer, bengi diputer metu wong edan. Aja ta. Bengine diputer, bengi diputer metu Kaya wong edan. Allahumma salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala dengan sebuah lagu yang sangat lama sekali, sangat sakral. Ini syairnya Raden Ki Ageng Mangir, Sholawat Padang Bulan. Nuwun inggih salajengipun badhe kula timbali satu lagu dulu baru sholat asar dari bendahara umum sesepuh riyen. Monggo dumateng kadang kula sepuh Bapak Haji Sulio beserta Ibu kami persilakan. Monggo Bu Hajah, Pak Haji, masih ada waktu menjelang sholat asar. Nggih. Sak sagete nggih Mas nggih, podang kuning. Monggo iki pasukane joget endi to iki? Bu Sawi. Yo joget 2 menit yo. Monggo. Monggo Bu Nur. Iki ditanggapne campur sari nggo seneng-seneng dhewe, tanggap dhewe. Nyanyi dhewe sisan. Ayo Mbah Gito. Nggih, asar. Pun asar. Oh, satu lagi. Manis, Mas. Nggih. Setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turi Mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean seneng ing kota. Tires-tires kulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Manis kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem mesem ngungkul madu, saya bisa ngrontake jantungku. Ganteng mas sampeyan pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mendem. Kang sing alit mas namine kembar, alah pinter sampeyan gawane kendor. Kembang lapicek dironce-ronce, setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turi Mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean seneng ing kota. Tires-tires kulane Jawa, kowe wong manis dasare prasaja. Lho nggih Pak Haji, matur nuwun Bu Hajah ingkang sampun nderek mangayu bagya ngregengaken acara peresmian Sekretariat Guyub Rukun. Mugi sukses selalu. Bapak Ibu anggota Kerukunan Guyub Rukun gandeng wekdal sampun salat asar pramila hiburan kula sigeg sawetawis. Nuwun nuwun nuwun. Matur suwun Pak Haji, sedekah rezekine saya kathah, uripe tambah berkah. Sudah adil. Oke, Bapak Ibu yang saya hormati, keluarga besar Guyub Rukun Dayak, waktu asar sudah selesai. Kita lanjutkan kembali hiburan bersama Kaila Nada Campur Sarine Dewi. Nek perlu digaeke anu Mas Giono, kepres ulang tahun arisan campur sari. Monggo Pak Sulis dulu ya. Gampang kok Mas Samsito, lek Giar Setu, Pak Nuryanto kathah pokoke kudu nyanyi kabeh. Mas Munir siap burung ngapalke lagu. Ayo Pak Sulis dulu. Karo numpuki kursi, karo jogetan ya. Engko Mbah Setu lagune apa ke Mbah? Aku nek disawiri lalen aku. Mangga Pak Sulis rumiyin. Mangga Dik Nur Nada ya. Iki nggih iki postingane ngitung dhewe sak karung. Nggih, monggo. Mriki tunjuket. Wis. Yo. Ayo lek Giarto sik ya, engko rasa sik engko gak agek Mbah Setu. Ya. Pokoke rata satu-satu. Engko nek rata kat jam 7 bengi ya ora apa-apa. Lagune napa, Pak? Loro Asmara. Monggo Mas Setu. Mbah Setu duet karo Jenglina Puspitasari. Ayo tuh. Heeh. Gak sah nyawer. Nek raisin. Ayo. Fotomu ya. Nyawang kok rada pucet ora tegel aku. Rasa nyawang aku kok. Ketoke sepet karo aku. Ayo fotomu. Aku sih. Iya Mas. Masuk. Fotomu sing apikku, wong ayu. Tak sawang rinten lan dalu. Alayung alayung. Andeng-andeng ing piringan. Yen dipandeng Mas Setu saya kelingan. Masuk. Sapa sing ora bingung? Aduh biyung biyung biyung. Bagus sejan tumpuk undung. Iya. Yen pisan anggeket lati. Rina bengi tansah ngreridu ati. Iya. Rindu rindu aku rindu. Nyawang fotomu nambahi kangenku. Tak sawang ambal ping sewu. Katon kalem nempel ing dadaku. Iye. Menak ya, Deng. Penak Mas. Bar iki engko anu Lin, lagune bojone Mae Pardi, iming-iming. Bar iki langsung atak tawari lagu liyane aku remus sirahku kok. Iya. Sing tuwa-tuwa dhisik. Manut ipong iku koplak. Ayo. Ayo Lin. Terbayang-bayang. Aduh Mengke lagune Bapak Wagiyo. Hadi Aku Wagiyo. kangen nandang kasmaran. Jroning batin montong manting. Ya. Mangsa malam bisa yen ra kelakon nyanti. Bersama Campursari Kailan Ada dipimpin oleh Bapak Giono Klik, berasal dari Kota Dayak. Juga Tresno Studio. Bersama Tresno Studio. Yo Mama Elsa. Sini. Masuk Mas. Fotomu sing nang wong ayu. Tak sawang rinten lan dalu. Andeng-andeng neng pilingan. Yen dipandeng Mas Setu saya kelingan. Ayo Mas. Sapa sing ora bingung? Aduh biyung biyung biyung. Ya. Bagus sejan Ayo ayo. tumpuk undung. Yen pisan anggeket lati. Arina wengi tansah ngraridu ati. Yo. Rindu rindu aku rindu. Nyawang fotomu nambahi kangenku. Karo dadi dadaku. Tak sawang ambal ping sewu. Katon kalem nempel Ngono Pak Ipong, saping gunung kok ya diaturke pundutane Bapak Haji Wagiyo. Heeh. Ora sanggup bawa soalnya wis sore. Iya. Ana ra nganggo ora dadi. Bawa wis enek. Ayo ditutup, Jeng. Sayang sayang aku kangen nandang kasmaran. Pak Pur jroning batin montang manting. Mangsa paling bisa yen ra kelakon nyanding. Ja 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 ja. Iki dilanjut pundutane Bapak Haji Wagiyo Jeng Lina. Iya. Sangu disiapi. Mboten usah bawa pun sore. Iya. Nek ora bawa ora dadi, bawa ora apa-apa, ben dobel bawane. Ora apa-apa sing penting itu sangu. Ayo bawa dhisik. Bawa, Dik. Engko bar iki akeh lagune Mae Pardi. Iming-iming apa liyane? Tak tauni lagu sing apik mati kremus sirahku. Nyawere pinten? Gampang. Gampang duwe karek ngaruk li nang sor kasur. Wis diutangke koperasi wingi. Ya ditinting sik. Ditinting sik Mas Nur, monggo Jeng Lina. Ya, Dek. Saben bengi nyawang Di Pardi jebolke kendange di wis kendang lawas kuwi ndang tuku anyar neh. Sing sabar. Ayo alon-alon waton kelakon. Yo jenenge pini sepuh ya kudu ngene iki. Lah iya bareng. Ayo bareng ala-ala apa ya iso. Monggo Mbah, monggo Mbah. Ya. Yen memajang. Yen memajang ora nganggo janur. Weton guna gentung gentung tak gentung gentung tak gentung gentung. Walah sajake jek jeru. Walah suarane elek garai watuk-watuk. Tapi kok jek jeru. Pacitan, yo. Pacitan sarwi denang. Penak to? Ngulon-ngulon tuwas edan ra kelakon. Sakna pakmu. Elah HP-ne mati. Rekne sik. Bayo ganteng tenan. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Tapi gunung. Sepuh ya le. Alon-alon aja diongkek-ongkek. Apa ngoten, Sen? Mati maneh. Alah, HP yo mati ae. Mati ae wong mati. Nadyan waden niki, nadyan waden. Senadyan wedon sari alana inumane inumane banyu ya. Dadi kok didadekke dhisik. Di jaman berjuang jar kelingan anak-anak biyen tak openi nek saiki ana ngendi. Syukur bisa nyawang keturutan sing raja dene ora ilang gone padha syukur. Syukur bisa nyawang genangan desa dadi raja dene ora ilang Oke, matur suwun Bapak Haji Wagiyo Caping Gunung. Sekarang gilirannya Mas Samsito. Ya Allah, matur. Nanti baru sembah nuwun. Nanti baru Mae Pardi. Lah dalah. Lah dalah. Lah dalah. Ampun Mbah, ampun Mbah niku enten, gampang kula. Monggo Mas Samsito. Caloro ya. Takon ngancani. Mamet karo Pak Ipong kok. Anu Mas. Memanikmu ya. Pak Morotuwa. Lah anune endi? Kerja to, Pak? Kerja to? Nanang kerja. Ngopo dadak kok ketemuan? dadi tetaline aku kangen nang gonto lilanono caket mring sliramu tansah gandeng renteng kaya Oke Mas Samsito, saiki lagune Mae Pardise Tri Putri Tresna sampai mati iki Mbah Giono, tenan apa ora ya. Kene putune, putune. Ayo lagune Mae Pardise, engko agek lagune Mas Sutris kawin kontrak Bos Di. Ya, anak muda apa nanti? Ini lagu buat Mbah Setu. Putune kok. Kon kene putune are. Tresno sampai mati dari Mama Epardi untuk Bapak Epardi, tenan pora. Jenengmu Mae Pardi, tiba ya apik lagu ki cinta sampai mati. Tresno teko mati tenan pora iki, Bro, ya, Bro. Berikutnya Mas Sutris ya bersama Jeng Lina kawin kontrak. Ndi Mas Sutris. Kaprok kursi bojomu ora kowe kok. Wis aman Tris, bojomu wis mulih. Adek wani ora apa-apa. Ya Ya jak rene lho Mas. Monggo. Sadurunge bar. Pak Mon. Mriki Pak. Goyang-goyang. Aduh duh. Juga terus Mas Studio. Monggo bapak-bapak. Gur ngontrak sesore lho Dres tak go mulih kok keprok bojomu. Sekarang Raden Mas Setu, monggo. Men ping pindho mau bojone ngewehi lagu cinta sampai mati kok. Ayo Mbah Setu narene kok nggih Mbah Gito. Sambil nunggu penyumbang lagu, masih 9 lagu. Mas Eko. Rini yo nyawer. Nyanyi apa ke? Untung lina muni sahur-sahur ngono mau, PKS tak sahur langsung. Gantian, Pong. Lali janjine ya. Cocok. Lali janjine terus kelingan nah ya ora apa-apa, munafik. Cek aku namor Ipong. Ya jenge kae. Ganti nek ono putri sing rada lemu wong omah cendhek dhuwur iki. Ya manut. Sekar Putri wis jan nganggo jilbab ya ketok blengor. Tambah beda Pak Pon. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawangmangu kanthi lingsir sing ngene ana gone masa nunggu kowe. Pusane entek wong ayu. Iya. Lali janjine wong ayu alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko. Piye tuh kowe ora teko? Kowe sing ngapusi kok. Bajingan tengek Ipong. Ayo. Janjane kowe ning Neng Makassar wong ayu. Bersama Campur Sari Kailan Ada dipimpin oleh Bapak Giono Blik. Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawangmangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Asik, ayo Mas Yan, karek rong lagu. Ya. Lali janjine wong ayu alesane makelake sapa wong sing ora gelo kadung tanggal kowe ora teko. Piye piye Put? Piye? Lah ditunggu. Piye ta? Kaya biasane ki lho. Iya. Ning nggon biasane ki lho. Aja ngono kuwi kowe dirungokne pokrok kursi kok mburimu. Ayo tutuk kowe Put. Gak ripon. Kowe ning endi? Neng Makassar. Matur suwun MC Koplak. Gak tambah kok. Nggih, sinten melih monggo ingkang badhe sak lagu Mas Giono sik, ketuane sik mau nutup kok. Ya ayo, arep nggo tombo kesel. Sing duwe kok. Yo. Biar sampai 5 lagu ndak apa-apa. Sing MC aku tak dol murah. Perkara keklek pardi mbiyane. Bawa lagu napa wae? Eh? Sekti ya, nanti jenglina. Heeh. Tak pilihke memang. Itu tadi batin aku dari rumah. Eh? Wes. Upama aku ra wedi duit tembang iki. Ayo sekarang lagune Mas Pardi untuk bapak dan mama. Ya. Minggat nanti wong iki. Asmara Nala Jenglina monggo. Engko aja loro, ampun Mbah, pun sepuh Mbah. Asmara Nala. Ya ora iso dijogeti iki kok Mbah piye. Nah ya sing gayeng. Sing gayeng wis bacut. Ora apa-apa. Bacut Mas. Wis arep bubar, engko ditutup bareng-bareng. Cahya lintang asri rinengga ing awang-awang hanekseni prasapaning ati hamung sira juwita sing tak tresnani sinurung ing pamuji ya hamung sira yayi bayane datan melinjani lapu tresno akeh ing rupita panyuwunku kukuh ing prasetya Kaila Naga. Jeng Parmi jumeneng Kaila Naga Tresno Dek Parmi yang kucintai amung sira yayi wong ayu sing dadi gantilane atiku sanadyan segara geni bakal tak lompati kanggo sliramu wong ayu aja pernah kowe mblenjani janji marang aku ya yayi tresnaku ora bakal sirna iya sakehe rupita kang tumeka Jeng Parmi jejuyatane atiku hamung sira yayi wong ayu sing bakal sun anti-anti. Sanajan widodari turun saka kayangan aku ora bakal kengguh. Sing penting aja njaluk candhi sewu yo. Tresnaku ora bakal sirna. Yo. Sekarang ditutup Pak Sulis. Ya, monggo. Ora apa-apa malah digo, malah penampilan baru. Bowo kayakku gak dikei WA. Bowo sik lagune terakhir, lagunya Mas Bowo. Monggo. Sini, Bos. Putri Sekti. Lagune napa Mas Bowo lagu terakhir nih? Sekti kok. Oh ya, Sekti Tawa. Putri. Putri Sekar. Telu ngadeg kabeh. Oh, Mbak cek jaluk satu lagu lin, Mbak. Oh iya iya iya. Ya. Oh, iya iya. Ora apa-apa, Mbah Haji engko satu lagu. Sekti dulu dari Mas Bowo. Apa, Dek? Sawangan rembulan kae. Mas Bowo. Semulan nyawang aku ro kowe. Oh sayang, yakin wis ora suwe. Sesandingan aku jejer kowe. Senajan wong tuwa ora marengke. Ya, ditutup dengan perahu layar tanda berakhir perjumpaan kita bersama Kailan Nada. Terima kasih atas kepercayaannya. Monggo Mbah Jiwagio. Cek seru. Prayogane becik bali wae dene sesuk esuk lumasan nyambut gawe. Ya, demikianlah perjumpaan kita bersama Kailan Nada. Dan bila ada kekurangan dan kurang berkenan di hati, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.